kurang ngemis neng atiku miris curiga rasane apa wis ana sing duwe kamangka aku isih sayang rapas es ben penyanyi nih yuk Dek Alia sini oh iya Mbak Esti yuk dindingane aku karo dindingane rapas blero malah Barang Jaya Musik. Ayo Mas. kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandari kesayangan kaya ngopo rasane